Iku sing putri dados. Dadah, Pak Ratna Dudel lho, Mas. Lho kok tawa-tawa kan. Lah nek awakku karep lho ayo. Yes. Ngono. Ayo apa brengose? Ngono kok aja banter-banter Banter-banter. Japri, WA. Japri. Gelang kamu. Saya tadi Blomo, blomo. Bare-bare kepingin mengaji dari malam pada berita ibu Mbak Surra Boyipun sehat-sehat selalu rezekinya lancar selalu aktif. Yo, dalam sing tak tompo ngiling ati jaman ane semono nalika biyen rasaku nganti saklawase yo pokok kelingan janji pengen wis yang beti maya tak rasa apa pancen selirang ora rasa apa selirang ora rasa mong rasa urip ana bunga susah dilakoni yen rezeki ana sing marini langkah dadi saksi moga sliramu wiwit dunya nganti akhir dong Pak Ratna sing tak pikir-pikir Cahyo Mardika. Blongo deh sebetulnya Pak Inggi jaga kangen Pak Inggi oh yang sering ngomong Pak Inggi ngerjain tunggal malah nggih Mbak Doni iki sampai Pak Inggi lagi yes sing ngiling ati ramane samono nalika tresno aku nganti sakwase apa janji pengen urip jadi tak protes apa pancen sliramu rasa apa sliramu rasa istirahat kita Pak Inggi Pak Inggi kan saya lagi nopo ngatur setunggal tentang ngatur Pak Inggi Pak Inggi si Jorondo biar iki Pak turun kandak Pak Inggi ya aku kok rada rasa-rasa nak si Jorondo
Lagene Alah Agustus nanggape agung kok. bocah iki bandere. Tandane arek menyes wis nang kene ngono. Di atasi but, di atasi but. Apa ngomong agung? Oh, terus itu. Pak ini guyon ya, Dek. Ayo. Tekan di mau. Bilang udah saksi loh. Ayo. Selai kalau tak bisa mogo siramu wiwit dengan Pak iki sing tak pikir. Pak ini lagi, Pak ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fimma razaqtana wa qina. Bener apa, Pak? Terus tak dungane nak menawa berat sawerane. Tiduran enggak Pak siap, Pak? Rodone rodone lagi bentuk kayak abang ya sido. Pak, nggih, Pak ini namanya sinten? Kok nggih? Pak ini kok lali. Pak ini namanya sinten, Pak? Gua tak malah lupa. Lupa berarti ya. Agustus siap niku, Pak. Lah. Kok penting beri ya, Pak. Bocah iki kok wangi ngene. Oh, nggih. Sido rondo Pak Wahyudi. Monggo. Sikat. Iki lho bocahe. Oke, baik. Ayo Dek yang belum nyanyi ayo. Yo. Atur suwun Bapak Wahyudi. Pak Inggi lho iki. Atur suwun Bapak iki rezeki rezeki. Sliramu bisa aturi ayo tawa. Oleh koco sing tresno welas sejati. Ayo bro. Rasane sliramu digawe loro. Ayo. Saiki oke. Nanging piye kabeh iki wis sepacok. Ibaratku pun ora bakal dadi sedoyo. Mulut kata iki tanpa upama ngerti ono lamaranmu sing tak tompo. Ayo wae gitu. Ya kuwi aku kota di jodoh sakane. Pak Wahyudi orang yono sampai sabar genteni menyatakan tresnamu tulus tak suci langsung selakuan sekepala lurahane aku tresno jodoh selawase ayo mati kok Abang Bapak Iki Bapak Yudi si Dorondo. Monggo Doro Putri. Iya. Bella sama dengan proyek. Pungkasane sirambut digawe loro ora urung saiki dadi rondo. Nanging piye aku
Ibarat syukur pada tadi sedang mula ketemu iki tanpa apa-apa ngono lamaranmu sing tak tumpung. Iya, Mama Yusi. Ya, bisa. Tapi iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup anteni. Kowe lan aku uga dadi jodohne. Akan prawane tak enteni randane. Ora ngono sampai sapa ngenteni. Yen nate tresnaku tulus lan suci. Sing pasrah sing kecil pangapurane. Aku tresno jujur selawase. Aku tresno kejodohan salawase. Pak Pauso.